Rampian ingkang sasongko kumenyer sasongko kumenyer mangkin tanpa siring halebing kang omah
Diwan sembah miring ulun kapurba riksang murbeng erat hening niskara nir kumaraning Pramudita sinepe ing kaheningan suwurep Data Pitana suwiku swasana rep tentrem swasana ingkang nggambarake kahanan ingkang tentrem ayem jinem tidem pemranem adem ayem ati seneng kalamun linambaran budi pekerti kang becik tindak candala katampik menika gambarane tiyang ingkang hamirsani ringgit purwa pundhita negari ingkang pinangka perwakaning carita ing dalu menika nenggih ingkang winastan negari Hastina Gajah Aya Gajah Iwaya Liman Benawi mila winastan negari Hastina yasaning Prabu Hasti Muruti duk nalika samana Gajah Aya saderengipun winangun negari ingkang ageng pranyata papan dununging ratuning Gajah Iwaya Liman Benawi inggih negari Kuru Jenggala winastan negari Kuru Jenggala hangrenggani darah Kuru Sata Kurawa 100 cacahing dasar negari Hastina wis jantungkap mangsa kala bendu kala wancah bendu inggih menika kahanan mila negari Panjang tan punjung negari Gemah datan ripah negari ayem tan bisa tentrem menapa ta ingkang winastan kados mangkono senadyan negara Ngastina wis handungkap singklar saking cangkremaning negara manca nanging boten tansaya majeng nanging kosok wangsulipun saya surem prabawane ical kautamane sing diujamung ujuning para panguwasa lan ngumbar angkara murka manut nepsune dhewe-dhewe menapa ta sebabipun remem mengungkung diri ngaji pupung dupeh lagi kuwasa numpuk bondo ngregem panguwasa kerabat diangkat dadi pejabat dulur sinengkaken ngaluhur putra didadekake panguwasa nadyan to dereng cukup yusma apa wae bisa jinangka negara Gemah datan ripah nadyan kawistara katon sembarang kahanan katon turah nanging iku mung sarana dana samudana ingkang winastan boten cocok kalian kahanan kasunyatani taksih kathah para kawula kang uripe sengsara amung ngenteni peparinging panguwasa lumuh makarti amung sregep ngenteni pawahe kang maha mundi negara ayem datan ayom panguwasa ora bisa paring pangayuman katitikake para durjana kang ngombro-ombro nyolong jupuk bandaning negara kanthi tumindak korupsi kanggo sugih
pribadine dhewe anak putu lan estri ingkang kauja hamung rina kalawan ratri namung numpuk bondo bantu sugih bondo bandane dhewe kalamun Cinandra sadalu datan tinemu anane mung bidung laku ulat kan murang ati kumerengseng amung kapan swasana bisa mulya jarane ngenteni taun 2045 negara bisa adil makmur lan adil bisa ayem tentrem gemah ripah lo jinawi tanem tuwuh tan katon rahayu niskara niring sambikala sinten ta ingkang pinangka pangarsaning negari Ngastina wongenan den jejuluk Prabu Suyudana ya Sang Prabu Jaka Pitana yang ya Sang Prabu Dastarasta Putra ya Sang Prabu Gendara Putra ajejuluk Prabu Jaka Pitana nalika dijenengaken luhur dereng nambut silaning akrami pranata taksih Jaka Kumala Duryudana nalendra ingkang ngremen perang pangsah juriting yuda Suyudana sinayudan sinuyudan para kadang 100 sata Kurawa cacahe Dastarasta putra-putraning Pambayun Prabu Dastarata angendari putra-putraning Dewi angendari nalika samana Sang Nata lenggah sitinggil binaturata singangsana linimekan perang babut perang wedani ginanda ing jebat kasturi kinebatan laring manyura kongas gandane sirna sipating nalendra ing negari Ngastina lamun Cinandra pendya Sang Hyang Sambu kang mijuwantah Pasewakan Agung negari Ngastina ing dinten samangkya gelar pendya panjraing samudra pasang ingkang sami rawuh wiwit ngajeng tumekeng ing wingking ingkang pagapiarsa dening Patih Harya Soman ya Raden Harya Gantalpati ya Raden Harya Sengkuni mijil saking kasatriyan Kendari Paman Patih Harya Sangkuni pernah pengpaman ngelihat Sang Nata sinakaken luhur pinangka suh jejet wengkuning negari Hastina boten kata lumpan nalika samana paraptaning pandhita saking Sukalima ning ingkang peparap Resi Dah Hyang Durna ya Raden Kumbayana pandhita ingkang gempur tapane sidik pamikire sidik paningali sidik pawawase mila dados paranpara pitakenan wonten ing negari Ngastina boten katalumpen rawuhipun nata ing awangga nggih Basu Karna ya Sang Dewa Brata ingkang wonten wingking Raden Kartamarma ingkang sampun samapta ing gati amirengaken sabda pangandikan Sang Nata Prabu Suyudana lon-lonan pangandikanipun ingkang dereng kawiyosing risat
griya mangu samya sumewa agrane sahanan ingkang kapurupuri sang murbe ngerat rat sahanane kang dian kanan mamujwengrat diwang sembah miring ulun kapurbo risang morbeng rat retsanan nengkang diwan kanang mamujwengmo san kanang mamujwengmo
giwang kanan sing dasi yang kanan mamojeng wo raras kang lenggah ning hamparan rukmi nikeng Hastina sang nata Duryudana alon gantikanira Yai Bratasena kang miring lelaku nira kang sah mingandika kang samya sumewa ngantikanira ya payung ana kudu ana Hyang Sukma yang adiri luweh marang panjenengan isut mangke to mangke Bapa Panembahan Durna Sarawa jendanika Bapa ing saka lima wonten ing Sitinggil Binaturata Negari Ngastina ingkang putra ngaturaken pasegan panakrami kunjuk wonten ngarsa jenandika Bapa Panembahan Durna. Oh lule sumalula sumalatri pribantil dawa buntute. Anjep bobok omah gedhe sapa sing duwe kali jote sapa sing gawe. Walah. Tuwun inggih nggih. Sing pembagianipun nggih Anak Prabu Suyudana ing ngarumentah dumatengipun Bapa ing Sukapanca. Rahayu Niskara nirisambi kala swanipun pun Bapa wonten Sitinggil Binaturata wonten negari Ngastina namung puja pangestranipun King Bapa. Kunjuk wonten ngarsa jenandika nggih Anak Prabu ingkang sinuwun kawula natna. Nggih. Kula tampi tangan kula kalih. Kula petekaning pranaja mugi ndadosaken jimat paripih. Paring pangestunipun Bapa Panembahan Durna. Boten langkung jenandika pinarak lenggah ingkang sekeca lan merdika Bapa. Oh lule sumalula sumalate mrit kantil dawa buntute. Alas dadi wana dadi alas.
alase pun telas dintekni para grandong-grandong. Nggih, Ger. Rahayu Niskara. Sampun sekeca ngen kula suwak marangipun nggih anak Prabu Suyudana. Nggih. Matur gunging panuwun dening panyubya. Sowanipun pun bapa wonten ing Sidenggil Panutrata wonten ing Garing Astina. Kalau nak nuwun. Nggih. Mangke to mangke. Paman Haryo Sangkuni. Suwanira adoh sunawe cedhak sun raketake. Paman kadiparan kabare paman. Sowan ana ngarsaning sun pinantur Arja paman. Ora liwat kepenak nunggonmu pinarak lenggah ana ing Sidenggil Pinaturata paman. Kawula nuwun nggih. Sesembahan kula pepunden kula ing Madyapada anak Angger Prabu Suyudana. Rahayu Niskara sawanipun pun paman ing kepatihan boten langkung ingkang paman ngaturaken sungkeming pangabekti kenjuk wonten ngarsa jenengan nggih anak Prabu ingkang siut kawula nuwun. Iya paman. Tak tampa pangabekti marang isun. Ora liwat kepenak nenggonmu pinarak paman. Nggih. Kados-kados boten kirang prayogi. Marak swanipun ingkang paman ing kepatihan ing lenggan menika. Keca merdika boten wonten nirbaya niring sampikala. Nuwun. Syukur sekedhi jumurung paman. Koko Prabu Narwati ang monggo. Swara Jenandika ingkang rayi ngaturaken pambagya para krami. Kunjuk wonten Jenandika Koko Prabu Narwati Basukarna. Kawon nuwun Yayi. Se pambagya krama para kramanipun Yayi Prabu ing arumentah dumateng Raka para ing angga. Sampun kula tampiken di tangan kekalih mboten langkung pambagya panakrama. Kunjuk wonten ngarsanipun Yayi Prabu Suyudana kawon pun nggih kula tampi panembramanipun Koko Prabu ingkang mentah dumateng ingkang rayi para mboten langkung Jenandika pinarak ingkang sekeca saha mardika Koko Prabu Narwati kados sampun mboten kirang prayogi Yayi. Bapa Pandurana kawon pun wonten dawuh pangandika nggih. Cekak rupak gampang kemawon menapa to sebabipun pasewakan dinten samangke benten kalian padatan sedaya kula aturi rawuh mangasrama manembrama wontenipun pasewakan agung Negaring Astina mila saking menika nggih kula aturi paring dawuh wonten babagan menapa sajaipun langkung wigati sanget nggih. Nggih makaten Bapak Handraing Puspitara kasiriring samirana mri ras kang sami rokmi ratnaning pasiwakan ras ngandikanira ing
Popo Panembahan Popo Panembahan mugi kawuningan bilih manah kula ing titikal menika jibeg sumpek legek lamun Cinandra prasasat pinendung ing segara pinutet ing maruta Popo lekasipun kados pundi ya hamargi anak kula inggih menika Lesmana Mandra Kumara dinten samangke lamun dipun pirsani yen siang boten purun nedha menawi dalu boten purun nendra namung legek meneng bingung yen Cinandra kados selare ingkang nandhang inggih menika duh kitaning galih lamun Cinandra kados selare ingkang pengung mila saged menika Popo kados pundi menggah paduka menawi pinangka paran para pujangga negari Ngastina ketahipun paring usada dumateng ingkang wayah pun Lesmana Mandra Kumara lole sumaluna sumaratri mrikantil dawa buntute maju glu kali gedhe sapa sing gawe Anak Prabu kula wonten dawuh menapa daronanipun ingkang putra ing titikal menika pun Lesmana putu kula Lesmana Mandra Kumara leget lamun Cinandra bingung penggalihipun menika namung sampun dipun dangu menapa dereng ngantos sak mangke dereng menika kula namung bingung kemawon Popo Panembahan wah latela lole diyuni apa Kakang kowe apa ya ora melu cawe-cawe putumu Lesmana Mandra Kumara kang dina samangku leget tanpa daya nglumpruk bebasan ora duwe daya kekuatan yen awan katon bingung yen bengi gludukan anggone turu dabar pisan Kakang Panembahan aku ya durung nyuwun pirsa nuwun saya mungkir ambok bilih kepareng dipun timbali ingkang putra Ngabyantara wonten Sininggil Bunutara Binaturata dipun dangu menapa to sababipun ingkang putra ngantos tumindak ingkang kados makaten inggih menawi makaten Paman Harya Sangkuni kula wonten dawuh nggih adaanipun anak kula Lesmana Mandra Kumara menika kalian paman menika bebasan iki kok padha karo yen awan tanpa ginggang sarambut tantah pisah kalian Paman Harya Sangkuni mula saka iku Paman dina samangku timbalana marak suwanana ngarsaning ingsun Paman